Mereka sampur saking Kalimantan, ingkang leres saking Krebet, saking Buging, saking Nganjuk, ugi saking Jombang. Pak Sarno gak joget? Sayuk sing rukun pati amar suci sudanan yul walan nafsu kempule joti gadek ke nafsu apa brata ngetang bali ngulon iki tenan apa mung guyon kanapi ing siang walang gengge malang ireng mabur mrengang malang ireng dawa cetangi yen seneng aja mong mandang gule ana ngendi omahe tak suwiri mas dadi salame coba papat kari selikur tapi kiri ramelu duwe ora liwat mancing sedulur harum manis gulane Jawa harum manis gulane Jawa ireng manis sing duwe sapa ya mas ngetana bali ngulon kuwi tenan apa mangguyon ya tenan ta pripun niki Parjo Dukut apa ketawa apa kono plong nang kono lho kono apa gendenge iya iya ngerti we ngerti ta ayo Pak ketawang Mbah yo engko tak tanyane engko tanyane engko yo ketawang ayo joget yo Keng dawa sedaya joget mah yo manis renggo satriya ing lesan
barang. Lamun sira kabeh kresna Bae tembang aku pisah karo kowe. ketawa iki to. Tangismu ana pangkonku mbok tutup wengi sing atimu Matone hatiku iki mung sliramu priya tak enteni balung klapa paribasan tresnamu jebul etok-etokan tolong ana aku iki aja nganti aku mbok oncati welas ana awak iki aku pengen kumpul dadi siji kok wangis temen atimu senapat yo tanpa Ya. dosa kowe ninggal Wes, mandek berarti. Iki kok ya lanjut ketawang dipresane tak nyanyi ya. balekno tolining tresno dipisahke kok diperiksane aja nganti udar Niki usume tiang watu pilek. tresno. Nek ketawang dipisahne niku mboten penak. Dipresakne. Oh, ya wes, Goroane ngono. niki nggih. yo kita pagi Monggo niki lanjut Mbah Wir ketawangan malih. nggih Mbak Wir kae lho Ayo Mbah Wir. lagune Alek dipeksakne nek wong tuwek kabeh. pripun Mbah padha nek Bapak Sarnu Nek niki perkara ngantuk mugia ya, saged padha. tentrem ayem guyub rukun nggih. Bare saged berkah barokah turah. Sajroning ati apa pepas danku iki banyu mata awet tondo amibui ana longso mapan neng pinggiring desa isik melu mrek wong tuwa katon apa dek biyene tresno iki dipisahne jare diperisakne kowe kena tega aku rungokno tangis anakmu saben wanci tengah wengi sambat jerit ati iki apa mergo mlarat bondo tega ninggal janji prastya nurut marang wong tuamu dipisahne karo aku
mujid sajroning ati apa pepes tenku iki banyu mata awet tondo amimbui ana longso mapan neng pinggiring desa isih melu mring wong tuwa katon apa dek biyene tresno iki dipisahne kowe kena tega aku rungokno tangis anakku saben wanci tengah wengi sambat jerit ati iki apa merga mlarat bondo tega ninggal janji prastya nurut marang tuamu penggunine dipisahne karo aku jos tenan ketawang neh gendenge kapilut. Oh, kapilut. Kapilut. Ya. Kapilut. Minangka pamundutanipun Bapak wajib saking Krebet ketawang kapilut. Niki mengke nggih, bar niki mengke karek tamune bar iki karek loro ndawa kula paringi kesempatan niki Pak Jumino karo adine mengke terakhir jajar Pak Parni dan salah satunggal sik loro bar iki terus leren mengke. Oh, kapilut. Niki wau dipun bisi kali Pak Trimo sajane Trisno Waranggonane urung kowe engko bengi ae aku. Itu tresnane ora nang kene ya. Oh, wis Trisno Waranggono ke wis tak wewe ya. Wewe Bapak matus ke wis kok. Wis. Oh. Kalamun weruh sliramu batin iki anane tansah rengung rasa tresno kang tak endem sarwa mikir ati ra bisa jenjem kaya ora bisa ngocati saben wanci tansah anggoda ati ing aku dibloko pungkasane temahan lara tresno najan adoh yen kadulu nanging caket sajroning atiku ku nandang tresno iki wis kinodrat sadreming lampahi ula sawah sapa ngendut katanowa atiku wis kepilut saiba bungah rasaku lamun bisa cecaketan sliramu Bapak Jumino monggo kula aturi jumeneng Niki Pak Jumino Pak Adine Pak Jumino nggih
Terus tunggal mungkin jajar nggih terus terakhir mungkin kendel rumiyin nggih. Cik sira gending cik wong loro. Cik aja mulih sik nggih. Niki gandeng raketaken pasederekan niki mengke Bapak Jemino ingkang nyuwun gending kula sing jogeti. Lho ke padulur. Dulur lanang. Lha mosok lara Kate ora aja omong-omong. tibake dulure ta kene. Ya mboten. Tibake besan. Tibake besan ngono. Lah ya tibake besane. Kuwi besanmu ta, Pakde? Oh, dulur lanang. Nggih. Gendinge apa, Pak Sepino? Putri Madiun ketawangke. Nah, nggih. Putri Madiun. Lah kurang awan tekomu. Pas sore 1 2 3 4 5 wis dadi 9 lho. Saji seswarane pesona Nadian lamong Nyalamong tanpa ukara Ayune putri Madiun tak sangguga buka atine ingsun sumunar sorot netra ada pasar sopan breng sesama Eseme putri Madiun kata priya kang samya kayuyon ayu anjayeng bawana baya marga anteng nuju prana Putri Madiun ngangeni ngambar arep marak ati Putri Madiun tak puji dadi kembang ing sesame eling-eling aja lali ing Serampatke ya? Terus Madiun ngawi Orek-orek. Kurek moning dada manunggali cipta dana rasa Orek-orek. Bagong klambine ireng senajan ompong se iso ngalor. Salah. Parian ora gathok kuwi. piye Oh alah. maneman yo lagones gones Mubeng. carane Basa dulure lanang joget dek ya gelem joget. sekar Narak disampirke mae cedak ra ngampirke. Ya ngono ya piye. Maneman yo lagones gones bicarane Ngono ngono. Kewek. yo mas Oh ya. apa setia Oh ya. Ya sing ngono. saya sing rukun Oh ya. yo lagones gones bicarane Das.
Mbah Po, Bapak Dawa iki kawulamu joget kabeh kene iki lho. Mbah kami tuane rawuh. Niki wau Pak Kuat sampun request. Sampun nggih. Napa gendinge? Gendinge terserah wingke orek-orek wingkene lho. Terakhir monggo saking Jajar, monggo Pak Ni nggih. Kawite waki wangi wulan purnama anjen dara ya mas yo mas limpat masa ngekraita wancine surup surya si sewetan padang sumilae rembu lan wis nederi nuruti senenge ati longgeng karang pradesan padha sanja ana warung kopi ngomong ngobrol tanpa guna ora mikir sesuk ora blonjo senadyan kopi sak cingkir bisa gawe madangke pikir yen ora ngombe sak sore awake katon mlentereng kopi jahe wis misuwur rasa enak ugalan makleke agame meremeng ati ayo kanca ngunjuk api jahe Lho niki pangapunten ingkang kathah karana wekdalipun sawetawis wonten pargian suka parisuka ingkang gelar kasih sawetawis nanging mangke dalu tasih wonten pun kesupen mliginipun para kadang-kadang pandemen gendheding Jawi ugi ingkang mirsani wonten ing dalem boleh tasih mirsani mengke kayung-yung lajeng dhateng gendhing-gendhing mangke tindak dalemipun Pak Sarnu wonten ing booking monggo. Pangapunten ingkang kathah matur suwun sanget panjang kuyipun. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.